wis gak ngene baik saiki Gusti Allah wis dizahirne Gusti Allah wujud. Iki lho Pak, napa unjukane dereng monggo iki Mbak unjukane jadi ini kan boten kleru niku saipun monggo santai. Bismillahirrahmanirrahim. Atase wingi niku mangga ila hadrati maulah. Bantu. Bismillahirrahmanirrahim. Syai'un apa syai'un suci-suci mithlu uzlatin kang upamane uzlah ai i'tizalin tegese nyingkreh apa uzlah iku ai i'tizalin tegese nyingkreh nyanti anin nasi saking masyarakat iku jenenge uzlah. Mungkin kula terangaken kok wong kon nyingkreh nang masyarakat iku piye maksude. Ya dakhulu kang mlebu sapa murid biha kelawan uzlah maidana ing lapangane fikratin pemikiran. Ai fikratin tegese pikiran syabihatin kang den serupake bil maidani kelawan lapangan litarat dudil qalbi krana mondar mandire ati. Piye Pak, wong ati kok mondar mandir? Berubah-ubah. Enek wong ngomong ngene melok bingung. Enek ngene bingung maneh. Iki jenenge mondar mandire ati. Fiha ono litarot dudil qalbi krana mondar mandire ati ono ing pikiran. Fiha ono ing pikiran katarot dudil khuyuli krana mondar mandire pira-pira jaran. Fil maidani ing dalem lapangan fal muridu mongko utawi murid iku idza kana tatkalane ana sapa murid iku mukhaliton nyampuri linnasi maring masyarakat istagola mongko ketungkul apa nadharuhu peningale murid bil mahsusati kelawan pira-pira perkara kang kena di indra. Fala yatafakkaru mongko ora pikir-pikir apa kalbuhu atine murid illa fiha angin ing dalem illa fiha angin ing dalem atine murid. Fala yazalu mongko ora gingsir sapa murid iku nadhiron ningali illa li alamis syahadati angin maring alam syahadah. Alam syahadah iki napa Pak? Alam syahadah ya awake dhewe iki bendina awake dhewe iso nyekseni apa wae iki jenenge alam syahadah. Fa idza tazalahum mongko tetkalane nyingkreh sapa murid lahum ing nas
nyingkreh nyandi ing akasal halu mongko dadi sebalik apa al halu tingkai wahala qalbuhu lan mlaku apa atine murid piye atine mlaku sing kemang mondar mandir saiki mlaku atine fi alimil ghaibi ing dalem alam ghaib wa qad jaa lan temen-temen teko fil khabari ing dalem hadis apa tafakkuru sa'atin utawi mikir-mikir setahun iku khairun luwih bagus min ibadati sab'ina sana katimbang ibadah 70. Apane sing 70 napa? Apane sanatan tauni. Ben mangke pergi mawon niki kowe akeh. Iki ceritane ati sing mondar mandir. Maksudnya ati sing mondar mandir. Sik kula tak nerangno niku mangke. Bab pertama uzlah. Uzlah niki artine kan kon nyingkreh nang manungsa. Maksudnya nyingkreh manungsa niku pripun? Sampeyan mosok anek kancane terus nyingkreh. Kan mboten-mboten. Nyingkreh keng manungsa niki maksude dikongkon fokus nang Gusti Allah. Maksudnya kon fokus terus piye bali nek wong mosok aku gak oleh nyedhi wong nggih angsal maksude nek wong ngene-ngene iki lho. Sampeyan dijak omong ngene-ngene iki sampean pahami. Iki aja nguasi wonge ngoten lho nyingkreh nang manungsa iki. Gak terus sampeyan nek wong itu aku ngalih terus menyendiri ning kono ning guwa. Ya nek ngono aja urip ning donya. Makane nek wong kan enten sing wong salah paham iki jenenge dikongkon uzlah. Akhire wonge gak kelem berak sapa-sapa ning kamar. Nah iki gak nyambut gawe gak apa jenenge kon uzlah. Topo akhirnya sing wedok ngamuk ra kerja gak apa. Ngundeli jenenge kita ape dikongkon uzlah. Lah uzlah iki ya didelok-delok iki ndelok sing dibahas ki apa. Soalnya gimana gak diterangno, ya sing terangno itu malah gak dipahamno. Kon uzlah akhirnya di omah, Mas sampean gak ketuanya nyambut gawe, mana apa awake dhewe? Gak aku ngerti uzlah. Ya susah saya betul jaluk cerai ae bedino ora dipangan kaki panganan kamu. Sampean apa gak mangan, aku poso ae gitu. Dan aku sing dibuka. Kamu tuh duwe. Iki jenenge uzlah. Maksude uzlah niki awake dhewe iki ora kok nyingkreh kok ngene menungso niki mboten. Maksude awake dhewe masih petuk sapa-sapa ya tetep ditemoni, tetep awake dhewe iki omong-omong biasa. Tapi maksude niki awake dhewe dikongkon memahami setiap sapa sing omong kabeh awake dhewe kabeh iki wadah sing diselang Gustine dhewe-dhewe iki diwujude Gusti Allah jenenge Allah wujud idam bako mukhalafatul hawadisi. Lah iki wis dadi wujud kabeh iki wujude Gusti Allah kabeh iki awake dhewe dikongkon memahami maksude iki ngono. Lah sing dadi perkara kan awake dhewe nek apa-apa gampang kepancing. Nek ngomong ini, sing ngomong iki seumpama Mas Sugeng. Ngomong Mas Eko awakmu gak roh. Dikirane ku tanggane dhewe ku ngene. Ya Mas Eko, lho iya ta. Lah, mosok aku kok gak ngerti kok elok. Iki kan cerita. Maksud iki pahaman wong sing ngomong sapa yo. Dadi nek jaman akhirnya tetep tenang. Nek apa-apa jangan sampai kepancing ngono. Omong ya tetep omong tapi sampe terus aja langsung melok nek wong nek melok kepo ngono kan. Iku jenenge gak uzlah iku jenenge.
Lah sesuai kan sing wong wedi lah nek ngono mbak jane terus-terusan aku jane gak oleh ngurusi wong, dikon unjenah kaya nyuwingkre niku ya kleru. Sampeyan berarti lali tanggung jawab. Ngantek wong ngoten niku lho Bu, nang gone masjid ngono kan lho. Ngantek ibadah tok sing wedok ku dijarno ditanggung jawab ya kleru. Akhirnya apa? Susul sing wedok njur cerai dhewe-dhewe ora dikek pangan. Jere apa? Ngebutno agamane. Lho agama Islam iki ngebutno organisasine iki lho dibutno. Lah terus anake apa ya kuat gak pangan bedino. Berarti apa lali tanggung jawab. Lah niki nggih kula bahas Muhammad ngoten lho. Selama niki kula kan nerangno sholawatan. Lah sholawatan niki napa kawite? Asale sholawat tak baleni meneh iki langsung praktek. Ngoten lho. Asale sholawat niki napa? Sholawat niki asale kan tenggene Nur Ahmad nggih to. Ahmad iki asma iki Ahmad iki kumpule Allah kalih Muhammad. Allah ambek Muhammad niki dikongkon jenenge sholawatan. Awake dhewe nek ngaji diarani Nur Allah kalih Nur Muhammad, jenenge Nurullah kalih Nur Muhammad. Niki nek wis kumpul kabeh iki jenenge sholawatan. Lah nek wis sholawatan awake dhewe wis kumpul, iki maksude piye, Mbak Lis? Iki kan critane ngono. Prakteke piye nek di donya? Ngoten lho. Nggih to sing dipelokno lak niku to. Nek wis roh aku pemahaman, aku wis mendalami terus prakteke kudu piye aku. Lah niki sing dereng nate kula sampeaken. Sebab aku tak tengok sih. Sama selama ini sholawatan pahami pripun. Lamun mau terangkan kok pengen ada sholawatan, nek budal ngaji, budal temenan. Gitu, ngoten tok to. Sampai sak ngoten to. Lah niki kalau terangkan terus maneh. Intine Muhammad niki jere Allah kalih Muhammad jenenge sholawatan. Awake dhewe setiap hari niku kan diperintahno jere Gusti Allah iki senengane wong sholawatan. Awake dhewe dikongkon mencintai Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi. Makanya jenenge gandeng nenek Allah mesti enek Muhammad, enek Nurullah, enek Nur Muhammad. Lah enek lanang, enek wedok, enek padang, enek peteng, enek bojone lanang, enek bojone wedok iki mesti gandengan. Lah gandengan iki nek digathuk nek jenenge rasa cinta. Lah mencintai Gusti Allah iki kudu piye? Cek iso aku menjalankan napa iso nglakokne Allah kalih Muhammad iki aku kudu piye? Lah selama niki kan kula arahaken jenengan tenggene Gusti ning jenengan kiambek-kiambek riyen. Nek wis petuk Gustine aku kudu piye? Nek wis petuk ya cintaono Gustine jenengan, mboten mencintai Gustine gurune niku lho. Tak arahno nek gak salah paham niki. Lah niki mencintai Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi niki carane piye? Ya cintaono awake jenengan kiambek. Aku bolak-balik kan ngomong, sampai pengen dicintai, napa mencintai? Pengennya kan dicintai. Lah nek dicintai berarti sampean lampahi napa kesenangane Gustine jenengan. Wis muni Gusti Allah ngono wis. Senenge Gusti Allah niki napa to? Kan jenengan pengen roh praktekke nek awake dhewe iki setiap hari tibakno nyenengno Gusti Allah. Makanya kan nek ndekne donya kan gak oleh enek embel-embel. Oh aku budal ngaji cek diwasi wong. Oh aku budal ngaji cek ilmuku akeh. Oh aku budal ngaji iku wong-wonge ilmune cek teko syariat ngono. Aku kan wis teko nek makrifat. Aku kok cek engko iso dadi wituwa. Aku kok cek iso napa
Timbangane wong-wong aku cek unggul dhewe, aku kok cek pedhok Gustiku dhewe, iki kok aku iso nyawang wong-wong, aku wong nek wis aku iso wong tak deloki kabeh. Iki niate iki wis gak karo-karuan. Lah sing bener kudu piye? Sing bener kudu mencintai krana Allah. Bolak-balik omong cinta ana Gusti Allah. Maksude piye cinta ana Gusti Allah? Lah Gusti Allah iki sapa mbak nek kok cintai iki? Lah Gusti Allah ya awake dhewe iki sing jenenge wujude Gusti Allah iki cinta ana. Lah cara mencintai aku kudu piye? Lah iki. Lah jarene enek Allah, enek Muhammad. Nek Gusti Allah merintahno berarti Muhammad sing tanggung jawab piye? Lah Muhammad niki lak zahir to, wis zahir to Muhammad niki. Nggih to, Muhammad niki jenengan iki lho jenenge Muhammad. Enek Allah, enek Muhammad. Lah Allah yang dimbalis Allah iki Gustine jenengan. Lah Muhammad sinten? Muhammad nggih awake dhewe iki jenenge Muhammad. Enek zahir, enek batin. Lah batine Gusti Allah Muhammad iki zahire. Lah aku zahire nek iso nyenengne Gusti Allah aku kudu piye? Jarene dikongkon mencintai nang Gusti Allah. Lah Gusti Allah iki sapa? Gusti Allah iki ya sing wujude awake dhewe iki jenenge Gusti Allah. Lah Muhammad iki wis sing kita maca iki lho jenenge Gusti Allah. Lah terus sing Gusti Allah iki sing ndek jerone awake dhewe, ndek jerone atine awake dhewe jenenge Gusti, baguse atine jenengan jenenge Gusti Allah. Lah Muhammad aku kudu piye? Lah nek Gusti Allah merintahno sampean budal. Terus nek wis budal aku kudu piye? Lah nek wis budal contoh. Jadi dikongkon mencintai Gusti Allah. Carane cinta ana zahire jenengan iki lho jenengan cintai. Zahir sing ketok iki lho sampeyan cintai. Lah cara mencintai piye? Awake dhewe jerene carane pengen mencintai Gusti Allah pahamono sifat-sifate Gusti Allah. Ayo, paham ta boten sifat-sifate Gusti Allah. Terus piye mbak ini carane mencintai sifat-sifat Gusti Allah? Ya sampean praktekno sifat Gusti Allah sing ndek jerone awake jenengan iki bedina sampean dikai perjalanan iki lho. Contoh, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Oh, Gusti Allah iki seneng wong sing welas asih dikongkon melasi ngesakno wong-wong sing gak duwe-duwe dikongkon sedekah. Lah senengane Gusti Allah ngene praktekno iku jenenge sampean wis sholawatan. Sing diperkara iki perbuatane jenengan iki lho sing dinilai Gusti Allah iki perbuatan akhlake cek iso nyontoh kaya Kanjeng Nabi. Makanya mbek Gusti Allah, Kanjeng Nabi kan diperintah Gusti Allah awake dhewe dikongkon cinta ono. Jadi kan mencintai, cinta iki gak oleh ngalahno cintai nang ngene Gusti Allah. Bojo nomor pinten, Pak? Oh, nomor 17. Temen ta Pak Ibu? Ayo, iki temen ta gak? Aku ditinggal bingung kok. Mbak Abib sampean keri sampean wis gak pada dicintai. Wis tenang ae sampean. Jadi Mbak Abib wong lanang padha wae Mbak Wis. Wong wedok kudu ngalah. Wong lanang selalu menang. Ya gak ngono kabeh iki ancen jenenge imam iki awake kudu manut. Lah sing dina ku ya ngono padha wae. Jadi Mbak Abib kok padha wae wong lanang ditinggon padha wae. Seakan-akan wong lanang ku elek kaya ora ngono lah. Lah carane awake dhewe pengen dicintai kambek Gusti Allah. Carane cintane piye? Cinta ono awake jenengan ki ambek iki lho. Iki wujude Gusti Allah sampeyan cintai. Aku pengen paham lho mboten? Aku pengen dicintai mbek Gusti Allah. Carane piye? Gak usah angel
carane awak sampean pengen dicintai Gusti Allah iki. Nek Gusti Allah iki pengen dicintai kan sampean dikai wujud wajah ngoten mawon nggih. Oh iki wajah lilis iki aku diselang wajah mbek Gusti kula. Aku mencintai sapa? Aku tak cintai ya Gustiku dhewe. Lah cara mencintai, oh nek wae ngaji berarti aku kudu gawe klambi sing sopan. Nah, ini loh cara mencintai ini. Sing dari nanti kalau sampai sampai gak bingung. Berarti ibadah sing ngantek masa Allah ngantek wiritan ngantek dudu iku. Cara mencintai Gusti Allah iku lah. Napa ya? Cara ngarone kan awake dhewe carane ubudiyah awake dhewe iki cara salat kan gerakan awake dhewe carane. Iki gerakan yoga nggih. Carane ibadah ya Gusti Allah dikongkon sholat, ngoten kan kewajiban, gitu. Lah terus prakteknya awake dhewe piye cara dicintai Gusti Allah, cinta ana Gusti Allah iki nek jero iki seumpama aku wesu pengen mangan bakso, ndang tuku bakso, gak gak sida iki engko dhuwit iki tak tuku bakso, iki engko malih mangan. Lah iki sampeyan Gusti Allah kan sok umben tetep pengen bakso. Sampeyan ku sesuai gregeten Gustine, sesuai gak dikeki duwe, aja nyalahno Gustine. Lho saestu niku prakteke ngono. Pengen bakso iki ndang tuku wong, Mbak Lis durung duwe makane golek dhuwit sik. Iki engko seumpama aku pengen bakso, dhuwitku kudu duwe cek golek sik semuangat piye carane iku aku iso tuku bakso. Contoh ngoten niku. Akhirnya keturutan teman jenengan yo lega. Lah kok dilalah besar wis kei dhuwit temenan. Kan Gustine pengen Gusti nek jenengan pengen bakso, kula ndang jenengan paringi otra to Gusti, kula cek tansah ketumbas bakso. Duka dalane lintang pundi kula boten ngertos lan jenengan paringi. Akhirnya sampean dikei dhuwit temenan. Lah kok gak budal tuku bakso, dhuwit disimpen ae wis gak sida. Iki engko anu iki engko kita nek dia apa-apa ngene-ngene gak kerketen Gusti sampean. Lah biasane iki sing dadi perkara iki wong wedok-wedok. Gara-gara tuku rokok. Wis laporan nang kula wis ngono ya wong wedok. Ngeten. Ngene lho Pak, rokok sampean kambek blonjo sampean iki akeh rokok sampean. Iki wong wedok-wedok sing gak trimo, nggih. Nah aku lo gak aneh-aneh, aku ya gak tau nang ndi, ya gak tau nang warung. Aku seneng kuwi rokok tok. Contohnya kayak Pak Arifin iki nyoba iki nek gak rokokan iki ngantuk. Iki contoh. Berarti Mbak Abi kudu bisa memahami. 5 sampai iki lho rokok iku lho. Upama iki dhuwit 100. Lah rokok sampai sedina iku lho 2 cepet. 2 cepet iki wis piro? Ada Surya piro Pak iki ketok. Nah 50 muncul 50 ku belanjane garek anu akeh naro kok sampean iki nek wong wedok itu biasa nek gak trimo. Lah gak trimo sampean ngene iki iso dimusawarahne ngene lho Mas iki gak cukup. Berarti kudu sampean di rubah rokoke ta piye tetep 2 cepet tapi iki kok sing regane rada murah. Kan lek dimusawarahne sing penting enek beluke. Pengwe. Tadi apa Pak tadi ngerokoke? Oh, nglinteng dhewe. Rokok moro-moro tak kok. Sing mboten. Lah kok pripun Pak rokok tekok iku? Ya Allah. Kok enek rokok tekok iki piye Pak? Sing tekok sampean karo rokoke. Ya Allah. Jadi wong lanang-lanang iki masih gak mangan gak apa-apa Mbak Lis, sing penting rokokan. Ngono. Sing penting rokokan mek ngopi. Dadel kan yo stres gitu. Maksudnya mikirno butuhan gak karo-karuan itu. Palak ngebut rokoke. Aku apal Pak, masih gak nganu. Apa ganti rokok nang tak was dan ngebut pikirane banter iki wong-wong ngene. Nih wong wedok-wedok ana palak nganu. Growek ketemu lanang kok palak orang lagi butuhan belas kok giat no. Ya
Lah niku praktek. Lah niki sing angel niki masalah ngomono Allah Muhammad iki nggih teng mriki. Lho kula niki nek omong gak ngawur lho. Iki praktek sing dadi duwe bojo. Lah aku kudu piye Mbak Rin? Saiki contoh ya. Enten sing madheteng kula ngene. Lah pedakmu lho piro? Nek tuku apa rokok sing lanang digremengi. Pedakmu piro? Nek dipikir akhirnya malah dadi tukaran. Dadi padha-padha ngene lho. Sing wong lanang senengane rokok, ya wis iku babah rokokan. Wong wedok senengane wedak, bawedakan. Wis padha-padha saling padha senenge, padha nganune. Nek iki maksude mbok nyenengno Gustine. Ngono lho maksud kula iki dadi wong Muhammad. Lah kebanyakan ditekan akhirnya ning omah gak wani rokokan, ndek njaba. Nah, emang dibaliknya tetap suami-suami takut istri. Gak wani mulai. Teko omah tuh sapi lambene. Mari ngerokok. Lah niki kan nyapa Mbak Ris kok sampean bahas rokok niki. Apa hubungannya nanggone Muhammad? Yo. Ngeten lho. Awake dhewe bendina iki sing dinilai Gusti Allah kan dari perbuatan nggih. Saiki usah angel-angel. Sing perbuatan di omah ya bendina. Gak usah angel-angel iki jenenge praktek Muhammad. Nek seumpama awake dhewe iki pengen tuku bakso, nek duwe dhuwit ndang tuku wong. Nek gak duwe dhuwit ndang golek sik, kerja sik. Digene nang Gustine pengen iki mang lho, maksude iki ngono. Jadi pengen iki hawa nafsu toh, hawa nafsu jadi keinginan iki hawa nafsu ki nek loro nek sing apik, sing elek. Akhirnya sampeku gemeng pengen sembuh, warang iki ditekan. Nah akhirnya jenengan gampang loro. Lah loro niki njen duit sing sama gegem iki lho akhirnya dadi nang dokter iki lho. Lah tukono bakso nyenengno intine nyenengno Gustine jenengan ngono lho tok. Praktekno aja digoweken terus. Mbak Nis lha wong aku duit kula pres tak di anakku ya gak apa-apa. Tapi pasti seumpama iki di anake sampean nak terus malah to. Lah ngalah iki ndang semu banget piye carane nyenengno Gustine ndang tuku bakso. Iki contoh. Aja disepelekno lho perkara ngeten iki. Iki jenenge nyenengno Gustine. Dadi jenengan akhirnya gak ada tekanan teng ngene ati. Ngoten. Lah kebanyakan kadang ya wong wedok iki njaluk benere dhewe, wong lanang gak oleh njaluk apa-apa. Padahal senengane rokok iki contoh wong lanang. Rokok yang bercisahe nyuwilan merekae. Iku senengane ngono. Lah jan iku mang apa? Cek wong e betah melek. Lah sampean wedake piro? Iki padha. Tapi nek diodot dikono ya mangkel. Lah piye padha-padha mangkel. Iki wong loro iki paham ngono. Iki Gustine jenengan. Senengane Gustine wong wedok senengane macak ya babas senengane macak. Wong macak niate digawe bojone. Pokoke gak ngangge wong liya. Nek wong liya dadi blarah. Malah tiga ibadah niate. Wong macak iki nggih gak apa-apa tuku wedak wong iki kangge sampean Mas gitu. Iku gak apa-apa. Niate ibadah tetep nyambone. Sesuai mau dadi kok bali lah rokok iku ibadah ta gak? Ayo. Engko nek nang pawon mau ngacake tenan ndi wek tanda ya. Ya maksudnya juga mau ajak ngono Pak Rai didelok to. Lah saiki mosok ngeten lho contoh, sampean ate buah terus dasteran iki pantes ta gak? Lah berarti kan sampean gak ngajeni Gustine sampean. Ngoten lho maksudnya iki. Walaupun kita iki ilmu angge sampean. Nah, berarti nek apa pengajian, berarti yang kurang bisa ngapi sing sopan. Mosok atine dasteran ya ora pantes. Wong lanang kadang andek ya ora pantes ngaji. Makanya nggih contoh gak usah ngel-ngel. Contoh iki sing penak-penake, tapi iki mang ilmu
Lah sampeyan nek pengen ngajeni Gustine, nek pengen disenengi Gustine, sampeyan senengno Gustine. Lah Gustine kudune piye, Mbak Lis? Gustine kan awake dhewe. Oh, iki contoh nggih sing global dikon salat ya salat to, kon poso-poso. Terus perbuatane awake dhewe kon sedekah. Nek kon nulung wong ya nulungen. Iku sampeyan nek wis nglakoni ngono, berarti sampeyan wis nyenengno Gusti Allah kalih Kanjeng Nabi. Sik tak tekok, salat iki sampeyan setiap hari nglakoni kangge sinten? Kangge sinten? Awake dhewe to salat iki. Salat iki kanggo awake dhewe. Awake dhewe nyembah nyanggone Gusti Allah. Awake dhewe sing butuh salat iki aku. Oh, salat ge awakmu dhewe, poso ge awakmu dhewe. Lah kangge Gusti Allah. Napa kangge Gusti Allah? Kangge Gusti Allah iki perbuatan jenengan iki lho sing dinilai Gusti Allah perbuatane sing sampean lakoni bedina iki setiap hari dikongkon perbuatan sing apik. Lah nek wis nglakoni perbuatan sing apik, napa jenengan berarti nyenengno kalih Gusti Allah. Saiki contoh ngeten Pak. Sampai sholat, iki maksudnya apa Mbak Disko? Kon sholat sedekah. Sampai sholat niki maksudnya kon sholat nyanggone sholat iki kanggo sapa? Kula. Lah nek sholat carane piye prakteke? Berarti sampean gawe klambi sing sopan. Aja kathok andhek. Wong wedok-wedok sholat aja dasaran. Saiki contoh. Ya mesti rukuan. Nggih to nek wong lanang sarungan. Iki lah sarungan iki yo gak kira-kira sarungan yo sing wangi-wangi nyen madhepnya Gusti Allah. Lah kok sarung pirang-pirang dino gak diumbah. Lah ngeten iki lho, iki madhepnya pangeran tapi nek buang ngajak ayu. Lah iki Gusti Allah dikalahno. Lah nek atene budal salat iki makane nek ate bengi nggih sampeyan ate mapan iki ndang adus sose. Terus makanya akhirnya bolak-balik sampai keturun gitu, adus grojokan madepnya Gusti Allah iki sing bersih, madep sik mari grojokan wangi-wangi iki madepnya ngene Gusti Allah. Nggih ruko ya sing apik, madepnya Gusti Allah iki ya dicepakno sik, aja gopoh kabehnya kok sak susah kok sak subuh aku sak tandang gawe ngene. Oh alah iki madhep ta akhirnya Gusti Allah ngene. Lah wong ketemu lho, ket mulai isuk sampai jam 09.00 iki lho kanggo sak awak tak bebasno jenenge hablum minas nyane wong-wong. Nang aku kapan wektumu? Kok bengi aku mbokeki wektu sak wiwit kanggo aku. Berarti apa? Intine malah bersyukur nang Gusti Allah gak enek. Mesti sambate kula nek mapan dilu wis keturun. Ngoten ku sing salah sinten. Padahal awan ket mulai mari subuh sampai jam 09.00 iki lho sak karepmu, awakmu urusana kambek menungso. Jenenge hablum minanas. Lah hablum minallahi lho endi kanggo aku iki kapan? Kata Gusti Allah. Wis tak kei wektu ket mulai jam 11 sampai subuh. Lah ngono kok pengen rezekimu pengen lancar. Lah wektumu kangge aku iki lho kapan? Makane ngantek bengi sapa malaikat sing ngewangi melek anakku. Mbak Lis kula nek bengi wes sak awan nyambut gawe. Lah iki mesti alasane ngono. Lah carane nek sadurunge mapan iki sampean turu waket sore dan turu sik. Engko bengi cek iso melek. Lah kok sing penting wis laporan sik ngoten lho. Mboten kok harus sampai subuh niku mboten. Maksudnya niku sampean madhep nek Gustine ngenteni bengi iku ditunggoki temenan sampean nek bengi. Saestu. Nek bengi iku ditunggoki nganti ngecek sapa malaikat sing melek anakku. Lah sing mayu melekan berarti kowe ku sing tok rahmat nggih. Lah kok tibakno bahasan wis di absen keturun.
Gak apa-apa, wis sing penting wis absen. Lah niku wau, nek sing gak tangi belas lah ngono kok pengen rezekine lancar. Pengen rezekine lancar ya meleo nek bengi. Emang ngono Gustine melekan. Makanya sampean paham nek wis jam 4 mungkin sampai nak ate mapan lah kumpul kabeh. Getun nyapa yo ketang kok gak mapan-mapan. Kan mulai jam 2 jam 1 alasan sing cek engko sik. Ana cek jam sakmene. Kok nek jam 4 getun. Soale Gusti wis munggah. Jam 4 iku. Nek wis munggah iki akhire rasa gelo, rasa apa? Sampeyan meni rasa gelo niku paham napa mboten? Ditinggal sampai mesti tinggal. Lah bengi niku sampean ditunggoki temenan. Lah nek wis mulai jam 4 sampean ditinggal Gusti nek wis bagi rezeki. Lah sampean baru nyapa ya kan mengaku iso ngantek ketur kebablasan. Wis tetep akhirnya njaluk sepuro tengene kula. Lah lapo njaluk sepuro teng kula njaluk sepuro nyane Gusti sampean mboten kula. Kula niki cuma tiyang sing duduhno dalan nang gone Gusti Allah. Cek jenengan panggih tengene Gusti Allah. Lah terus awake dhewe cek cinta nyang oleh Gusti ne awake dhewe aku kudu piye? Sing dinilai Gusti Allah niki napa? Ibadah napa amal perbuatan? Amal perbuatan sing dinilai sing diniati ibadah. Perbuatan sing piye? Saiki contoh, setiap hari awake dhewe dikon nyambut gawe. Tujuane apa? Tujuane ge nyukupi kebutuhane awake jenengan duwe tanggung jawab jenenge anak bojo niki lho. Nek jenenge Allah Muhammad. Lah Muhammad iki napa tanggung jawabnya nek sapa? Tanggung jawab nggih tengene anak bojone jenengan iki lho sampean dohire iki wis tanggung jawab napa dereng? Lah terus nek nyane Gustine piye? Sampean kan ngene lho, sampean dikei perjalanan, dikei cerita. Oh, awakmu kok nikah. Masuk ke kamar Mbak Puji iki kok nikah. Lah nikah iki kok lakonono ngene nggih. Terus sampean wis nglakoni temenan apa dereng? Berarti sampean yo ndek bojoan aja pecoan. Apa Pak pecoan ngene? Tukaran ayo. Aja tukaran selama sampean jek tukaran sampean engel-engelan berarti sampean gak iso trimo. Dikek cerita iki lho gak trimo, mesti gak trimo. Lah sing lanang gak trimo iki gampang emosi. Sing wedok ya ngono, gak trimo nek dikandani. Lah selama iki lho sampean nanggone bojo sampeane gak trimo dah nyane Gusti jenengan. Padahal sampean dikek cerita, awakmu kok tak jojokno mbek iki. Tak kayak cerita, mestinya kan muni ngono. Lah perjalananmu iki lho tutno, ceritaku iki lho tutno. Tak lakokno ngene iki awakmu manut to. Lah kenyataane ora ngono. Nek mbek bojone iki kok tetep gak trimo. Asline bebojoan iki saling menghormati. Asline. Tapi kenyataane iki durung enek sing ngono. Prakteknya iki lho saiki bener kadang iki wong muni gak apa-apa gak tau tukaran tapi atine iki lho atine getem. Iku berarti durung sholawatan temenan. Ya nggih, akhire ujug-ujug ngelu nyapa to Mbak Lis yo, siramu kok ngelu gak panas-panas wis tak paramek. Mari ngono wis tak tekokno apa misa grip kok pancet ae. Lah tuh kono ngantek pirang-pirang plek ya tetep gak waras wong perkarane sampean pikiran gregeten di bojo sampean sini. Gak baris aku wis gak gregeten aku nganu kok wis nrimo. Nrimo apane iku nrimo ucapane to. Praktek lho ati jek getem iki ketok, ati getem iki. Nek sing lanang tekoki nyapa ta Dik, gak apa-apa. Pemikiranku, aku langsung ae coba pikir. Lah apa mikir sampean? Sama dipikir ya banyak ngono ae. Iki wong wedok lemune ngono, tapi prakteknya ora ngono. Prakteknya tetep getem. Gak ngaku. Lah iki jenenge kok jenenge sholawatan. Durung sholawatan, prakteknya iki durung ngono.
Lah jenenge Muhammad iki zahire. Sing ndek jerone awake dhewe iki sing ndek jerone awake dhewe iki jenenge Gusti Allah nggih. Awake dhewe iki nek wis Gusti Allah perintahno apa nggih? Oh, awake dhewe piye to praktek Muhammad jenenge tanggung jawab iki? Tanggung jawab sing piye? Lah tanggung jawab jenenge Gusti ndek jero kan baguse ati. Jenenge baguse ati berarti perbuatane Gusti iki ya mesti apik-apik to. Lah jobone iki lho padakno kambek jerone. Lah nek jerone ngongkon perbuatan sing apik, saiki contoh. Nek karo wong liya awake dhewe wis apik napa dereng? Apa cek gregeten? Terus nek omong kambek sapa wae dikongkon omong sing apik, iku jenenge tanggung jawab nyanggone Gustine jenengan. Lah selama niki jenengan kok cek ngelokno wong, cek gregeten mbek wong, lah berarti sampean gak iso nglakokno Gustine jenengan. Iku jenenge durung tanggung jawab. Tanggung jawab sampean pundi? Jerine awake dhewe. Napa sifat-sifate para nabi ngambek rasul? Sifatnya Nabi Rasul sidik, tablek, amanah. Praktekin di sampean iki jere wis nglakokno. Jerene pengen dadi umate Kanjeng Nabi. Bali Pak Zainuddin kambek sedaya tiyang niki jenengan iki umate Kanjeng Nabi napa dereng? Umate Kanjeng Nabi napa mboten? Lah umate Kanjeng Nabi iki nek diarani umate Kanjeng Nabi iki wis praktekno dadi umate Kanjeng Nabi napa dereng? Nah niki wau. Lah carane pengen dadi umate Kanjeng Nabi ya cintaono Kanjeng Nabi, sifat-sifate kaya perbuatane Kanjeng Nabi. Lah nek sampean wis tau praktekno perbuatane akhlake Kanjeng Nabi ya iki sampean wis dadi umate Kanjeng Nabi. Aku kudu piye, Mbak Lis? Sampean nek pengen dicintai sik, sampean nek pengen dicintai Gusti Allah, berarti perbuatan jenengan iki dikongkon perbuatan sing selalu nyenengno Gusti Allah. Perbuatannya nang Gusti Allah piye, Mbak Lis? Sedekah niki terserah nggih. Enek sing duwe, enek sing sedekah ilmu, enek sing sedekah tenaga bantu tiyang. Bali aku bingung masalah ini gak paham. Berarti sampean paham tiyang niki jenenge sedekah. Kula badhe taklet griyane umpama Pak Rifai niku nggih pundi to terus kok ngene bakso niku milen. Oh niku lho griyane monggo kula teraken niki jenenge sedekah pian. Niki jenenge sedekah. Terus intine awake dhewe iki setiap hari kan jenenge Muhammad tanggung jawab iki niki mau dikene perbuatane awake dhewe iki lho kok nyonto perbuatane Kanjeng Nabi. Terus Muhammad iki aku kudu mencintai sing piye? Ya cintaono awake jenengan. Aku mencintai awakku kudu piye? Oh, berarti aku nek atene salat aku tak macak sing rapi. Iku ate macetnya Gusti Allah, aku tak nggawe wangi-wangi, nggih rukuh ya sing resik, nggih sarung ya sing resik, klambiku kuwi sing resik. Aja klambi sing dek-dek digawe maneh. Iki sampean iki lha wong ate macetnya Gusti Allah, sampean iku apa ya iso nyaman ngono kene nggih klambine wis klambi dek digawe maneh. Ya tetep gak nyaman sama nanti wiritan diluke wis ra betah. Akhirnya nampak nyaman kondi makanya ngantek disarakno nek ate madhepnya Gusti Allah ki adu sose. Maksude kon sing duwe awak sing resik, diwangi-wangi. Iki contoh, iki jenenge Muhammad dikon mencintai awake dhewe.
Terus awake dhewe nek mencintai, pengen dicintai berarti apa? Sampean duwe bojo. Duwe bojo iki wis tanggung jawab nang bojo sampean apa dereng? Iki lho sing angel. Tanggung jawab nyang anak bojo jenengan apa dereng? Kebanyakan jek nek ngeteme. Gregeten dikandani brekel, akhirnya gregeten. Terus kadang rumangsa aku iki dadi imam. Jadi sampai niku makmum kudu manut mbak aku. Akhirnya mentang-mentang. Padahal awake dhewe tujuane nikah niki kebersamaan. Lah kebersamaan iki padha-padha saling menghargai, saling menghormati, saling memahami. Ayo prakteknya wis ngono napa dereng? Insyaallah temenan Mbak iki. Sampeyan gak gregetan Pak tadi. Aja Mbak ini podo wae Pak di sekolah larang. Masih belajar. Lagi lho, lah belajar makane wong belajar iku kudu kleru sik nek gak kleru gak iso jenenge belajar pinter ya rasa belajar. Nah niki wau. Makane jenenge Muhammad iku kon tanggung jawab. Tanggung jawab piye? Awake dhewe metu, berarti kon gawe klambi sing apik. Aja klambi sing elek. Nek ndek omahe wacak nek njobo. Nah, contoh ngene contoh. Nek di omah nek sing lanang macake lho biasa-biasa, tapi metu. Sing dibacaki sapa? Sing dibacaki sing di omah gitu kok njobo. Kebanyakan iki kuwale. Nggih. Enek sing protes aku, Pak. Bu, lah tak yo ora betah kon gamisan. Yo dasaran jerene. Sing ngongkon ngene iki aku gak ngongkon ngono maksude iki gawe klambi sing rapi. Lah sing di omah dadi gak karo-karuanku. Ya dasar sing suwek-suwek. Contoh to nene njaba klambi semua, tapi padahal sing lanang gak melo. Nah, akhirnya macake sapa njaba? Lah wong liya. Lah sing lanang lah ini iki terus nek sing lanang terus blarah iki sing salah sapa? Ya tetep wong wedok tapi disalahno moh. Maksudnya aku ngomong ini apa tau? Maksudnya tak kon ngajeni awake jenengan. Posisine Gusti sampeyan iki lho sampean unggulno, ngono lho maksudku iki. Cara mengunggulkan nyenengno Gusti niki apa? Ya nanti sampean nggih klambi sing sopan. Perbuatan jenengan iki lho sing sopan. Upamanya nggone bojo ya ngono, aja nyentak-nyentak. Nek dikandani aja lho sampean ngomong kandhani ngono kae iki. Iku sampean padha mek gak iso ngajeni Gustine bojone jenengan, ngono ae wis digenahno. Kebanyakan ora ngono, prakteke gak ngono, tetep kok musuhan bojo iku akhire. Engel-engelane gak enek digoleki nek enek jatuh karan, tetep ngono ae ceritane. Iku berarti kan sampean durung tanggung jawab jenengan dhewe. Oh gak tanggung jawab bojo sampean, tanggung jawab sampean dhewe posisi dadi Muhammad iki lho piye tanggung jawabe praktekno. Lah jirene awake dhewe dikon mencintai awake. Awake dhewe dikon mencintai jenenge Muhammad. Nah, sifate Kanjeng Nabi dhewe iki piye? Nek Kanjeng Nabi nang awake dhewe berarti nek duwe rezeki, awake dhewe dikongkon bersyukur. Sampeyan terus bersyukur napa dereng? Nah, awake dhewe nek duwe rezeki wis ngerti tanggung jawabnya jenengan apa dereng tenggene bojo. Lah niki mboten tenggene sinten-sinten, tenggene Gustine jenengan iki lho sampean dikeki wadah iki sing ngelungno rezeki kan nyanggone sampean, gitu. Sampean dikeki paham mboten kula ngomong. Gusti Allah Gusti, matur suwun sanget kula sampun jenengan paringi rezeki kula njenengan paringi lancar. Sing ngomong sinten? Sampean nggih. Baik Gusti Allah temenan, jadi Gusti Allah tanggung jawab jamin pati rezeki jodoh jadi sing jamin Gusti Allah akhirnya jenengan dikei rezeki temenan. Intinya kan matur suwun sanget sampean akhirnya dikei rezeki. Lah nek wis dikei rezeki tanggung jawabmu iki lho ndang dilakokno. Ngono lho maksude Gusti niki. Kan jaluk aku dhewe iki damel nyukupi kebutuhan kula Gusti, damel nyukupi kebutuhan keluarga kula, mangke luwih damel sedekah dhateng umat panjenengan.
prakteke wis ngono napa dereng cocok kalih jalukane sampeyan napa dereng. Nek wis dikeki butuhan rezeki temenan, kesenengane atine jenengan pokoknya gak sing elek lho nggih. Niki sampeyan senengno awake sampeyan kok senengno. Ngoten lho. Lha kok timpel tayang kene lho. Akhire sampeyan ku tertekan. Lah tertekan ki akhire dadi penyakit. Lho niki lho jenenge Muhammad tanggung jawab niki sing tak omongno iku. Lah kok tibane Muhammad sing ngono ning gone sok ben ning gone akhir kok gak ngono. Lah saiki bahas di donya dibahas di donya. Lah masalah akhirat iki ken dadi kanca ning ngene awake dhewe perbuatan iki apik ta gak. Makane awake dhewe dikeki wektu jerene ning gone donya jere gur mampir ngombe diluk iki lho wektune sampean gunakan sebaik mungkin dikek nyenengno Gustine jenengan. Lah jenengan piye? Lah nek nyenengno Gustine ya iku perbuatane jenengan lho sing apik-apik iki lho sampean lampahi. Lah kenyataane kan gak ngono. Praktek iki bedino gegeran mek bojo, kadang mek tangga, kadang mek anu gak ngono. Berarti sampean dhewe kok pengen diajeni wong, sampean ngajeni awake dhewe iki lho durung iso, ngoten lho. Lah tanggung jawabnya Gusti Allah piye mbak tanggung jawabku? Aku pengen dicintai Gusti Allah jarine pengen dicintai kenalono sik sifat-sifate. Kula kan ngomong tegedekane Asmaul Husna iki sing sampean waca ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Malik ya Allah ya Kudus. Iki sak teruse iki sifat-sifate Gusti Allah sing teng jerone awake jenengan iki sampeyan lakokno bedino ngoten lho. Lah kok ngapalno? Oh Gusti Allah iki sifat Rahman Rahim kelas asih. Berarti aku kudu ngetutno Gusti Allah Rahman Rahim. Kan wis ora muni ngono Rahman Rahim. Prakteke iki lho praktekno. Kelas asih temenan tak dereng sampeyan teng ngene tiyang. Cek beda-bedakno wong napa mboten. Punyane bojone kadang cek degeten Rahman Rahim kondi. Gak usah adu-adu nyang bojone dhewe ae. Kadang yang wong tuane, kadang menang anake gregeten kendhanane angel. Jadi kon Rahman Rahim. Praktek niku tok aja kangelan. Belajar Pak Lizo, makanya belajar bendina setiap hari belajar itu, oh aku durung iso ngene, berarti aku praktek meneh kudu ngene. Aku saiki durung iso baleni maneh gak apa-apa wong jenenge belajar. Makanya ilmu itu gak usah akeh-akeh, sing penting iso praktek. Gitu.